لحد النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم سبير لحد النبي بركاته سبير هذا سبير سبير هو مفتاح علينا العارفين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إن الله هو الرزاق إن الله ستون الله هو يا الله itu الرزاق ذات sing paring rizki fihi salah satu taqidati al awal harfu inna wasani domiru huwa wasales jumlatun ismiyatun fa innaha tufidu takkid diperhatikan tenggene Al-Quran bilih innallaha huwa ar-razzaq menika dipun kuwati ngangge telung pikuatan setuhune Allah Muksin moho ngriske setunggal tenggene innallaha huwa ar-razzaq menika dipun takidi dipun kuataken ngangge lafat inna sesungguhnya lafat inna menika penguat nomor kalih dipun paringi huwa niku nggih maknane takid penguat nomor tiga dipun paringi jumlah ismiyah ingkang ngendikane para ulama niku nggih sami-sami menguatkan dados kaya-kaya awak dhewe niku dipaksa yakin bahwa yang memberi rizki adalah Allah Subhanahu. Jadi kok umpama panjenengan sedaya badhe nyileh tengene BRI. Aja dhuwuyu kaya BRI dhuwuyu. Iku mesti ana penguat siji nganggo KTP. Loro nganggo surat tas. Nomor papat ana metre. Jadi nek wis telu-telune niki ana penguat, ana metre, tanda tangan wonge teko dhewe, wonten kakak macam-macam, iku lagi penguat. Penguat BRI percaya karo wong sing ape nyileh dhuwit. Lah tengene Al-Qur'an nggih wonten, bilih Allah niku zat sing bener-bener benar memberi rezeki tenggene menungso. Jadi jenengan ampun mama. Jadi nek jenengan mergawe, kur-kur mergawe, tapi keyakinane sing paring rezeki niku Allah. Mergo innallaha huwa ar-razzaq. Kok ana sing mamang karo ngendikane Al-Qur'an? Berarti mamang kalih Allah. Allah Subhanahu wa taala damel rahmat niku kalih. Oga rahmat iki ya rahmat apa iki? Rahmat garangan tutu iki. Dadi Allah niku damel rahmat niku kalih. Siji rahmat sughra. Nomor kalih rahmat ingkang kubra. Rahmat sughra menika rupa rahmat sing cilik. Contone duwe BRI. Niku nggih rahmate Allah sing cilik. Engko entuk mangan jare dibelehno wedhus. Niku nggih rahmat sing cilik. Wedhus wae ya. Piro? Loro ya jas. Entuk sebagian kondisi. Nggih.
Jadi wedus penggawean, duwe kesehatan, mripat iso delok, kuping iso krungu, kuabeh niki isih kesebut rahmat sugro alias rahmat sing cilik saka Gusti. Tapi cah cilik-cilik rahmati Allah niku nek sampean mboten persiapan mesti kaget. Sak cilik-cilik iku nek rahmati Allah nek jenengan mboten persiapan mesti kaget. Kaya contohnya umpama sampean ape diwehi bal karo wong. Beda persiapan karo mboten persiapan. Jadi anane kiper iso nyekel bal iku mergo wis sadurunge latihan persiapan. Mula kadang wong iku diwehi jatah duwe, kadang wong wis jane wis diwehi jatah duwe ning krana piyambake mboten persiapan duwe kelewat. Sampeyan ape duwe-duwe sak miliar diantemno, kaget sampeyan. Kelewat nemune tangga iku persiapan. Salah setunggal cara persiapan-persiapan kersane jenengan mboten kaget tur iso nyekel rizkine rahmate Gusti Allah. Salah setunggal carane wong golek duit iku bener kudu nganggo usaha. Iki salah setunggal apa persiapan kersane wong nek entuk duit mboten kaget. Termasuk pergelaran. Iku sing urusan jobo, sing urusan cilik, durung urusan sing jero, rupa napa rahmat sing kubro, rahmat sing gedhe. Yo gak rahmat iki neh, rahmat iki cilik iki. Yo. Rahmat kubro napa niku salah siji ne iman tengene Allah Subhanahu wa taala. Dadi jenengan ratipan ngeten iki termasuk persiapan. Saman maca Quran iku persiapan, persiapan nampa rahmate Gusti Allah sing gedhe. Pergo iki meh napa Ramadan. Sampeyan pergawe persiapan nampa rahmate Allah sing cilik. Jabatan, duit, kesehatan iku rahmat Allah. Dadi wong kapan lara berobat, kapan lara ngombe obat iku termasuk persiapan ben ora kaget nalika wong entuk rahmate Allah rupa kesehatan. Paham nggih? Ada seperti ini. Allah Subhanahu wa taala damel ugel-ugel wong niki kurang luweh 300 swidak ugel-ugelan. Hitung dhewe. Itu ugel-ugelan iki lho, kurang luweh niku 300 swidak ugel-ugelan. Persis padha karo tahun. Tahun pinten 300 swidak. Allah ngendika lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bile cara ngrumat awak baik niku fisik utawa batin iku kudu nganggo aturane kanjeng Nabi. Sampeyan pengen ngrumat awak mangan kados ngoten niku. Sampeyan ngrumat rezeki kudu mergawe. Saman ngrumat iman kudu ngaji. Minimal sowan kiai, minimal seneng karo wong sing sowan kiai. Jadi saman moro rene iku padha karo ngrumat rahmate Allah sing gedhe iman. Rukuk iman jenengan tambah kuat iku nalika jenengan nglakoni penggawean apik utawa nglakoni perintahe Kanjeng. Cerita ugel-ugelan. Ugel-ugelan sing didamel Allah. Piye carane awak dhewe iso sehat? Mungguh Allah. Iku kudu dirumat. Salah siji ngrumate ugel-ugelan. Niku kedah dipun paringi pelumas. Nggih, napa? Pelumas.
pelumas itu ya pelumas ini lho apa. Jadi cara rantai uga ana pelumase kemretek. Iku jenenge napa pelumas utawa oli. Ya wong dadi wong butuh oli. Setiap dino menungso niku dikon ngolini awake dhewe. Setiap saugel-ugelan iku sedekah 1000 rupiah. Karek itu 300 swidak kali 1000 piro? Berarti ya 300 swidak e. Sampan tangi turu nek ngaku iman ngene Allah. Innallaha huwa ar-Razzaq. Sampan yakin karo Allah. Angger tangi turu nek kepengen ugel-ugelane awak dhewe ku sehat. Kudu sedekah napa 300 swidak e. Nek ora kuat 150 ae. Jadi saugel-ugelan 500. Lah, iki nek ora mau wae pelumas, sampeyan iso ngrasakno dhewe numpak motor gak mau pelumas, ora pedot untung-untung. Jadi aja salahno nek awakmu mau nggo mergawe ora entuk mergawene, mergo panci jasate lo. Loro mergo ora ana gelugulane, uga ana gelugulane ora ana oli-oline. Saman mesti bayangno wae agama kok angel, kabeh yo ngono terus. Mesti lek urung bar ngaji urung bar. Nggih. Dah, iki aturan pertama. Lamun sampean uga iso maringi oli 300 swidak. Karo Allah diberpani coro yaitu jenengan bendino kudu sholat duha. Mula sholat duha itu diani sholat sugeh utawa sholat BR itu suapal kami pilih mana tujuh kaya apal BR itu pokoknya itu gak boleh. Oh ya gitu kok kayak gitu. Nek karo bojone ora pancen kenal, karo mantri biar iso kenale pol lah kan wis. Bojo opo? Wis. Eh. Terus nek jenengan ora iso nglakoni sedekah karo wong, minangka moli ni raga, berarti sampean kudu napa? Kudu salat duha. Nek ora kuat rong rakaat ya batang ro. Nek ora kuat patang rakaat 6. Lho, iku nek pengen sampean tujuan, tujuane hasil. Mula kadang Pak Mbah Mursalin iki ora ketok mergawene tenanan, tapi yo ndek dhuwit wae. Yo kaya aku sampean karo dhewe ra dhuwit akeh iki, Dra. Mergo iki mau janjane yo mergawe. Cuma ora patek krungu wong. Mergo apa? Mergo oline akeh. Terus sepeda mlayu wer ana oline ora patek krungu. Tapi nek ora ana oline ketoke kemretek kemerasak bianter tapi ora mlayu. Tak dono kowe iki rahasia jenenge. Jadi oleh kapan surat duha koyo iku mergawe tapi enteng. Mula di karo wong Jawa dipun contohno semut karo napa niku jenenge semut kalih semut karo tawon madu. Saman dapat dibilang semut iku angger roh mesti usum-usum pakanan. Mesti. Tapi ini mau bongkar omae entuke ndok semut. Orang apa-apa nih, gak ada pakanan nih. Eh, bentino kok pergawean, kok amri lo amri itu. Wisus tuangnya gak wedus, awan sidik sama banyu. Muli kue tapi ora umroh-umroh. Mereka oli nih kurang ah. Ketok kemertak gue. Kaya tumpun anak ngongkongan ya, lah ceketek. Saulan diparani ben. Jadi kaya napa ning tawon.
tawon golek magune ora patek kenyono-nyono, slenter mrono, slenter mrene, tapi bengung terus wiridan ngene Gusti Allah. Tapi sampean buka omae isine madu. Yo wis ah. Sampean ngoro ngene mamur salih wis ah. Mesti cara mangan luwih enak, percaya aku. Yo. Ya mau, janjane mergawe ning ora patek ketok, mergo apa? Roh carane ngrumat rahmate Allah sing cilik. Paham nggih? Nah, sampean salat duha isih ora iso paribasan. Umpama duha mbah kula mboten saged iso salat duha, ora apa-apa. Bendino sampean kudu ngresiki masjid. Kudu ngramekno masjid. Iku gantine sholat dino tapi nek kepengen oline terus mergo setiap dino ugel-ugel kudu diwehi oli. Wis 15 menit iki kesuwen iki nggih. Nomor 3 nek gak iso. Aman wis ini bojoku mbak aja suwe-suwe ora sih bojoku sih. Mergo aku gak jarak wedhus. Nggih kok tujuan marang wedhus apa ngaji ndo ndak ngono ya. Dunia yang ada dapur makmu. Yes, yes. Lah sing tak senenge gak bojoku sapa ya ya. Nggih. Dadi nek sampean ora iso duha, ora iso resik-resik masjid bendino, isa ana jalan siji. Sampean bendino kudu ngresiki dalan sing dalan mau ana rine te ana pentonge de ana apane sampean nuruti. Lamun ana rine sampean pinggir. Nggih. Dadi iku termasuk ngrumat rahmate Allah sing cilik. Mula nek ngono, wong amal soleh karo wong nek karo sapa wae, iku asline awak dhewe ngrumat awake dhewe. Jadi untuk mencintai diri kita sendiri, caranya bagaimana? Cintailah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampai nyenengi kiai, nyenengi nabi, nyenengi keapian, iku padha karo nyenengi awake dhewe. Ngrumat awake dhewe ben lancar, ora kaget nampa rahmate Allah sing suwe. Mendak kaget. Jadi amal soleh iku iso ngolini awake dhewe. Nek wis oline ana mripat dijak ngitung dhuwit ya ora srenco. Tangan dijak ngitung dhuwit ya ora asam paham nggih? Jare sampean dhuwit pirang-pirang. Dhuwit-dhuwit wae tangan kram iso ngitung. Ora iso. Mula nek ngono kesehatan iku penting. Saapi-api mobil wong, saapi-api mobil, saapi-api pesawat, sak sugih-sugih wong. Nalika udunen orang arah iso ngerasa ana kebe. Waktu guyu kadang besok. Kemana kawat sih sehat? Dan sahane saya ingin mau. Siji sampean lakon api. Iku padha karo ngoleni awake dhewe. Apik karo wong berarti ngapihi awake dhewe. Husnudzon karo wong berarti husnudzon karo awake dhewe. Dadi iki carane ngrumat wong piye nyurat awake dhewe? Aku ngrumat wong. Mula donga sing paling mandi. Nalika jenengan donga, iku aja donga karo awake dhewe. Saman roh proposal. Proposal itu mesti tanda tangan nih, itu ada ketua, ada sekretaris, ada macam-macam. Terus ada dana-dana yang harus digopi, ada laporan nih. Kok lama nunggu mau sampai gaya proposal atas nama Rahmat Doyo? Jadi kamu tahu orang? Rahmat Doyo apa yang gawe omah? Ditomu tahu orang arah ditomu. Jadi ini bisa kaya ngomong lah yang bergedi, wangi apa? Awak di mana? Awak sudah di mana? Mau apa ni kacau untuk ini? Di proposal itu, nak kepengen kasil untuk duit harus banyak tanda tangan.
Mula sampean kepengen proposal ngene Allah, donga nanggone Gusti Allah. Aja nggowo awake dhewe, ora mandi. Cara sampean pengen sehat, dongakno tanggamu sehat. Tenanan to. Ya Allah, muga-muga tanggamu kaya sehat. Ya Allah, muga-muga tokone laris. Muga-muga warung pobine lah laris. Dhewean aja dudu wong iki. Nalika sampean ndongakno dulurmu, ndongakno tanggamu. Tenanan, sampean bakal didongakno karo malaikat. Persis di malaikat ngene. Cara-cara rahmat ngene. Rahmat nek ndonga sekan pengen bojo ngene ya. Dene njaluk aja ya Allah kula nyuwun bojo ya Allah daerah kono aja ngono kleru ngene. Alam dene ndongakno Gus Samsudin. Ndi oke? Oke ndi? Kok kata ya Gus Samsudin iki? Ah iku lha iku. Tapi kok jodohno man. Ya Allah muga-muga Gus Samsudin dan untuk jodoh ngono carane. Tapi tenang. Ya aja jodohno. Den kowe dhewe bar tak dongakno aja ngono. Lah padha ngopo sing jenenge kowe? Jadi ngono carane. Lah awakmu ndongakno Gus Samsudin. Malaikat pinggirmu ndonga ngene, "Mak, kowe yo entuk persis karo apa sing dintono Samsu." Jenengan ndongakno wong kono sugih, sampeyan sugih. Jadi apik karo wong, husnuzon karo wong, iku padha karo ngapiki awake dhewe. Iku minangka oline awake dhewe. Ben ora kaget nampa rahmat saka Gusti Allah.